Monggo, yang mau berduit monggo tindak panggung saged saking Bapak Ibu. Menika datipun kalih Mbak Kendi dipun gantos. Saping gunung sa, dados dipateraken semoga. Lumantara Bayu Musik Campur Sari. Ceria Pro Audio. Terima kasih juga Gumilang. Thank you.
suwung mas, mau ditinggal nonton dangdut. Ditinggal delok okres. Ongkres. Delok ongkres. Aku delok ongkres kok ini. Delok to mas. Ruame lho mas. Ja kandhani kok ya. Segelipun saking tuan rumah menika wonten caping gunung. Nggih, menika spesial kang Hamengku Gati. Sakar pisan. Caping Gunung. Caping Gunung kalajengaken. Dibacutke mau lagune. Turu sore mau apa mas? Gethuk. Gethuk. Bar lagune gethuk dibacutke. Apa to piye to piye piye. Lah tekomu keri lho mas. Sabar. Ya sabar.